Toh? Kopi ireng, gulanya sak pokoknya sak widik pahit, melek lagi gak tau ombe. Pokoknya dipahiti ae. Nggih, anu nggih jenengan dodok riyen ngene. Angger mrene iki aku mesti yo nang warung iki lur. Iki lur penampakane dadi pincuk iki godhong jati terus lapisi godhong gedang. Lah ngisore tatakane iki wagol. Aku biyen mikir nggih opo, ternyata nggih tatakan supaya penak didekek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki isih ana Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk. Dulur-dulur, dina iki arep takjak nang nggone salah siji papan wisata arupa pemandian lan guwa. Lokasine ana ing Desa Sugihwaras, Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk lur. Ki mang awake dhewe start ka Desa Ngluyu engko jarak sekitar 1,5 utawa karo tengah kilo awake dhewe wis teko papan wisata kang bakal diparani awake dhewe dina iki lur. Guwa Margo Tresno lur lan pemandian Margo Mulyo, Sugihwaras, Ngluyu, Kabupaten Nganjuk. Pancen dalane wis aspal lur, yo ora pati alus tapi ora nemen-nemen rusake. Yo perlu dimaklumi pancen jalan desa lur. Aku rene wis sering lur, mergo papan utawa panggonan iki enak banget nggih ngopi. Yen dulur-dulur penasaran, ojo ditutup video iki, tonton sampai tutup. Terus kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, ojo lali tekan tombol subscribe, tombol loncenge, lan dibagi utawa di-share nyang dulur-dulur lan konco liyane ya supaya aku tambah sregep gawe video lur. Oke, diluk maneh awake teko lur. Liwati sawah-sawah kang saiki lagi ditanduri pari lur lan sebagian wis ganti jagung. Iki lur wis masuk gapura utawa gerbang masuk papan wisata Guwa Margo Tresno, pemandian Margo Mulyo, Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk. Murah lur, mau ditarik 6.000 ki mau restribusi karo Jasara Harja. Mungkin parkire ya sekitar 3.000 lur kuwi neng sebelahe gerbang masuk kolam renang utawa pemandian. Fasilitasnya cukup lengkap. Yen banyu bening resik mesti melimpah lur, pancen sumber. Terus musola mesti enek, terus warung-warung atau kafe-kafe uga akeh. Nggo ngopi nyaman banget. Iki mau sing bar tak sepil gerbang nanggone Guwa Margo Tresno lur. Papan utawa akeh lowone maksudku. Dinggi ndelik lawa lur. Kolam renang Margo Mulyo, Kecamatan Ngluyu. Yen guwane Margo Tresno lur. Kuwi deretan warung-warung lur, ya sekitar 6 po 7 ngono. Jajal tak sepile kaya apa kolam renange. Banyune milih terus lur iki mergo banyu sumber. Dadi wis penak gak nguras ngono kae ya nguras dan wis nemen lah. Mergo banyune mili.
Bu. Kopi race wonten to? Kopi reng, gulane sak pokoke sak witik pahit. Ngelek lagi gak tak ombe. Pokoke dipahiti ae. Nggih, anu nggih jenengan dodok riyen anune. Angger mrene iki aku mesti yo nang warung iki lur. Mergo kopine aku wis cocok nang kene. Lah dilalah kok ana kacang godhoge. Salah siji camilan favoritku ya langsung malah cetek. Ayo nanggung. Lah. Iki lur kopine wis teko. Beh nggone isi swititan gedhe ngrumbul pancen asale alas lur. Weh rasane nikmat banget ngudek kopi nang nggone isi dasar kopine ki enak. Gula titik dadi pahit jedit. Kadang ya ora gula blas lur malahan. Terus sing berikutnya nang kene iki enek pecel krupuk khas ya. Mergo adae kuwi godhong jati sik dilapisi godhong gedang lur. Pecel krupuk lagi kerupuke lur. Gorengane iki temene putih. Tempene tengandap. Oh, alah kekurukan to. Nggih. Oh niki. Oh. Jenengan tukane napa sambel? Kalau salah pilih. Mboten namung anu pun ngoten kula. Jenengan ngopi niku. Janeno wis wareg lur. Muk nggo tombo pengen. Senengku apa ute-ute niki sayure akeh. Terus dipangan karo sambel pecel ki maknyus meneh sambele pedes. Jos tenan. Saiki pesen kerupuk pecel. Bang turi, kacang, Oh, sambal, jenengan dene mboten usah kacang. Nggih. Jadi bisa kerupuk. nggih no, kerupuk terus wae napa niki kangkung kalih turi mawon. Sambal nggih. Nggih. Wah, akeh men tumpuk telu lho. Jane rada wareg katis kadung kok kene engko iso rene kapan. Nggih. Pakai banyu maleh mriki. Wis mlebu e. Iki terakhir brai. Oh, ngoten nggih. Bing-bing mlebu. Mriki yo nggih siang nggih. Iki mendeti panten nggih. Mendeti? Panten. Nggih niki pari nggih panene. Sambal panten nggih. Alah pun mboten napa-napa pun jenengan sukani sambel. Jenengane nggih. Napa? Mboten. Kok mawon. Wong kula wau pun mak teng kene niku lho asem-asem nggih. Nggih. Nggih tetep rame niku. Dan namung niku tok ketok sing rada anu. Kena. Uyu nggih enten jane tapi kan Uyu. terkenal. Oh nggih, sing nika to? Nggih. Nggih pasar. Iki lur penampakane dadi pincuk iki godhong jati terus lapisi godhong gedang. Lah ngisore tatakane iki wagol. Aku biyen mikir nggih apa, ternyata nggih tatakan supaya penak didekek. Kriuk.
Sambelé cocok aku. Yen kerupuk iki kerupuk khas Kediri lur. Terus kulupane yo cukup lengkap, ono kacang, terutama kembang turi lur, capar, terus sawi. Oke lur, iki video arep tak akhiri ning kanggo dulur-dulur sing durung subscribe monggo nggak subscribe lur. Terus ojo lali tekan tombol loncenge lan dibagi utawa di-share nang kanca-kanca lur. Sawetara video tak akhiri ning ojo kuwatir bakal ono video maneh kang luwih seru. Oke dulur-dulur, tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.